Swara mau apa tau gendeng kang mawa wirasa walah luhuring kagungan lho kagungan iki apa tau eh kagungan iki apa duwe aku yo duwe apa kok duwe alah wong kagungan kok duwe kuwi lho lan ora duwe apa bojoku gelem apa jeneng kagungan kuwi ora kuwi lho tegese kagungan iki ra duwe ta duwe omah kagungan ora gunan yang gunan gunan kagunan oh lah kuwi terus piye ta cek jane aku dhewe ya ora ngerti kowe goblok kok di sini mau main itu lho kowe aja sembrono watone tumemen ha nek wong kaya kowe kuwi arep sugih piye wong anggon mugara karo temen akeh legoro lah ngapa wong tek kepengin sugih iki kepengin sugih iki wong kleru wong kok kleru lho kok ora kleru piye coba engko lunga-lunga waduh engko kemalingan lho ening nek melarat kaya aku bebas bebas wong ora sing dicolong sapa ne ha ya sing dicolong ora eneng to mestine lah mula kuwi tur bojoku edan sisan piye lah bojoku edan lho wong seni iki nek ndek bojo nek ra edan ora cocok ra cocoke piye kudu edan sebab wong edan ki merdeka kok ayo, merdeka kowe tau tuman ha wong edan turu nang empere toko duyak-yak ayo sapa sing wani ayo kowe kuwi kok awur ae wong kuwi nek sugih kaya aku iki walah beren aku kok rayem aku nyambut gawe nang kene trek ning omah wis ana sing lakokno wah oh wis ana supire oh kenae wis ana krenete arep ngopo kol oh tebu wis ana sing nebang weh oh sing nebang ya anu mestine anak buahmu ya ora lah sing nebang ya sing duwe no lho ora cek kowe wiwit cilik nganti dadi dagelan kondangi anu aku iki ora dagelan yo apa to ki jenenge kumpulan apa to lah iya aku iki bangsa kurang ajaran ora kok dagelan saiki wis kumpul-kumpul wong edian ya kaya ngene kuwi saiki ngene waras melu kedanan nisan kowe kuwi anggere anake Mbah Sami ya ngono iku apa kowe kuwi ngawur ae mbokku wis ora Sami kok loro dindang Bu Sami ngono tau kelenger. Tenan ta? Diganti Wiwi. Wah, esuk jenenge Wiwi sore gondongan. Bojone ra umum. Lah saiki? Saiki tetep Wiwi. Wiwi iki nek wedok, nek lanang awewok. Padha dene lho iki. Sing nggon wok kuwi wok ki brewok ta? Lah iya. Jenggot kuwi pokoke ngene lho cek dagelan sak kecekele wae ngono lho. Watone lucu. Lah watone ra lucu piye kumpulane kaya ngene opono coba kowe tau to pengrawit Mas Anom kae seragame kaya ngono. Ya. Narto kaya ngono opono ki kok arep bal-balan kabeh to. Piye? Opo kowe ngerti to ana sing blae siji. Lambe kulit ki opo. Ya. Mbok kaya aku iki dagelan necis lho, ya ta. Piye? Lah wong pengrawit kok ana sing matak kaji. Heh? Ana sing matak kaji. Lho lho. Nganggo kuplo putih kuwi Mbah Sami. Ngawur. Apa? Kuwi wah tak kethak kowe ngono. Apa kuwi? Lah sawang teko kadon tak jane Mbah Sami saiki omong gak kaji. Eh, kuwi wong e kejem lho. Lho, kok kejem? Mertuane tau dipateni. Lho jane apa ta sing dienggo kuwi? Rambut. Rambut nom. Dadi wong ki anggere aku lino manas ngono kuwi. Oh, panen ngono to? Panas. Lah ya tak jane rambut kok dawuk. Kuwi tau dicukur genee dijiku ibu anakku. Dikelo bojoku dadake mihun ngono. Mihun ki nek lemes kuwi kaku. Heh. Kuwi rajangan gor anu ki lho, Bung. Rumesane mihun garing ngono lho, Cek.
gayeng ya. Iya. Wis pokoke anggar bar mangan gayeng dan atone anggar bar mangan isih do melek gayeng. Ngene lho Cek, padha-padha pengrawit. Lah gelan ora lucu nek arep garap yagane kok. Heh, kudune garap yagane karo sindene. Wal-wale mung diantemi ya. Ora nek iki ape-ape kabeh sebab wis sepuh-sepuh ki pengalaman. Kowe ngerti? Apa? Kuwi pimpinane kuwi sing ngendang kuwi. Kowe jenenge sapa coba? Ngerti aku. Ya sapa? Madirana. Wah, purae. Sapa? Sastra disenggol mungker. Sastra disenggol. Kuwi laire jaman Jepang erek bareng bekecot. Walah, kuwi anggere disenggol rak mungkret. Kuwi sepene isih mungkret. Nang ngono. Nang dulure bis kucing bareng kuwi ya. Kaira mingkup ya. Eh mingkup anggere dikebyake mingkup bis kucing kuwi lho ya. Ini ya aku wiwit cilik dadi wong seni ya lagek iki lho. Rekaman kok sindene 12. Eh sing lumu mau mangane tanduk ping 6. Sing tanduk mau dudu sindene. Sapa? Mbah Sami. Tuwa-tuwa mangane wanter. Kuwi tau lho sindene kuwi arep dijak nyinden karo Mas Anom nang pati kono to. Heeh. Kuwi tak kandhani ra sida dijak. Piye? Ini belanjane sithik ning mangane sing mboten umum. Ngisin-ngisini. Wah, ning apik kuwi. Suarane apik, kowe ora ngerti turune to. Heeh. Edan. Piye? Mangap ngorok. Kowe kuwi. Wah, kuwi jenenge ngewangi-wangi. Ya lha kuwi tanggaku kok kowe kok ngeyel. Penang garap sindane aja kebacot. Kowe aja ngeyel to, tangga kok. Kowe iki jenenge santamin. Kok santamin? Ya kuwi jenenge sentimen. Ya kuwi sesemen apa? Sen. Yo benggol men ngono wae. Iya dimangane sen enak. Wah, kowe bareng patian guyu terus lho, Tek. Kowe nek guyu aja padhe prene kowe kuwi. Piye to? Gandamu jengkol tok. Dah, kowe dadi wong kok ngragas temen. Ngragas apa? Ha wis mambu kok mbok serot. Ya kuwi. Nek marahe sejuk kuwi apa? Oh, jeneng kurang ajar kowe iki tang kowe. Mangan wis ora usah. Kowe nek mang kepengin mangan gabungan iso to? Iso, komplit. Nek ora gabungan yang malah apik ya. Yo iki yo kalan kok gabung taruhan ketoprak gabungan yo sok ra payu dan lha iya. Oh iya. Malah wayange do ngamuk kabeh. Iya. Apa no gabungan kok mulai dol jare. Apa panitiane mlayu kok bareng kowe iki mangan kok gabungan sambal goreng sithik. Terus soto sithik, sego pindang sithik, asih iso sing pangan mesti ya. Wis nek ra dicampuri es gak koluke aku. Kowe tak culek kowe ngono karo kanca kok mesti ngono. Lah sing marai ya kowe. Lah mbiyen isih cilik kae ning bareng saiki dadi wong seni ya, sori deh. Oh, sori deh. Aku. Eh wong seni ndek senembang. Lho, lajan po. Lho lah rumahmu lah gendeng-gendeng dolanan sing sok ditokke Mas Anom Surata ki. Gawehane sapa? Gawehane sapa? Empo kok. Rumah sampe iki gawehanmu ngono lho, Tang. Tegese ngene, Cek. Jawah, jawah. Waduh sajakmu. Piye nyebut ora entol? Iya nek ndekane nyebute ra ngono saiki bareng anu tiru aku. Wah, kowe iki nyebut ya kesandung. Eh jaran lho ngene. Kowe sebutmu kuwi ngono. Jaran kira ndek isih ngusir kae saiki wis ora. Woi, saiki wis ban montor, berban nyopir. Ora, aku anggar kesandung mesti ngene. Ibune Yayu aku ana edan. Bojomu ki Yayu to? Wah, ning Yayi anakku. Yo. Ning kowe nduwe bojo kaya bojoku lho, mbok sampe modar ra kelakon. Apa iya? Wah, kondelok bojoku. Kondele tegese. Lho wong wedok kira-kira nek sak kabupaten ora ana sing kaya bojoku. Tenan. Piye? Umume kowe nek digugahke, ning gugah piye bojomu coba? Mas, Mas, Mas ngono. Wah, wong wedok Mas dalang ngajar kuwi. Ing asta ora ngono. Wah, ora kendel. Lah nek bojomu saduk sirahku. Kendel ngono. Tangi ora nyamene semicek kae. Ngono lho wong. Duh. Eh? Bojomu ki ngono kuwi to. Lah kowe goblok golek bojo ki sing kendel. Bojoku ki alus ora tau nguneni sak ndure tenggak. Aku nyambut gawe ya disambut kanthi apik ora ya. Ora apa-apa ya paling-paling wong lanang yah ini sih turu wae.
buadak khusus yang brodol nek bojoku ngono ta. Dadi ora micek-micek no. Rapi. Ning ora picek ning ususe metu. Heeh, ya padha wae. Pi berat ndi ta, Cek? Ya mboh, padha berate kuwi. Lah aku sesuk nek mulih bojoku tak kandhanane. Piye? Pokoke kowe nek usus yo nganggo mata ngono ya. Dadi si santeke rusak to kuwi. Wis, saiki ora perlu ngrembug bab bojo. Nyatur kok bojone dhewe iki ra padha karo ndeceh wirange dhewe. Ya kuwi bener, Cek. Ha iya. Ning kuwi ora nek upamane iki aku ora duwe rencana. Heeh. Upamane bojoku kuwi tak pegat ngono. Piye, Cek? Layange mbok genteni kok piye? Bojomu kuwi kok duwe anu to, duwe titel RM to. Iya. Heeh. RM to? Heeh, pancen Cek RM iki singkatan apa to? Nek kae koyoke rusukan menungso ngono. Yo Raden Mas goblok iki. Goblokmu kuwi aku di bojo kaya ngono lho, ge ngopo bojomu pancen sopan santun. Lah iya. Aku mara yo ndiluk. Nah. Wis tak kandhani kowe nek ana tamu. Kendang yo ndiluk, nyuguhi tamu yo karo ndiluk. Lha jiko jungkat ning dhuwur mari kok ndiluk apa pancen bojomu iki bungkok ta? Heh? Bojomu iki bungkok. Kejane maune nek entuk aku anyaran ora bungko. Lah terus. Bungkuke iki ra didak-idak mertuamu kuwi. Lah mertuamu ya ora roh dalan kok kowe. Ngawur jenenge nyandak para tuwa. Lah kowe ya edan kok kowe. Lah bojomu anyar bungko tenan kok. Bungko ra sithik tok mungan. Eh, Tang. Wong kowe sing wis kulina nungkuli. Heeh. Bojomu iki bungko ta? Heeh. Mune iku nek turu piye? Kok ora tau tak tiliki. Lah kowe iki takon apel nek turu iki piye ngono. Turu ya tetep bungkok goblok. Lah iya miring apa mlumah? Kayak ndek ben kek koyoke kok mengkurep iki. Lah nek mengkurep ngisor go dalan truk ra bisa ngronggong. Lah dheweke nek mlumah ya piye coba ngulinge. Kayak jane jomplang. Ku tau nguling lho, Cek. Tau nguling kok ngisore bat nyamuk bojoku kobong separo ra mati dan ra. Bojomu kuwi. Ra. Rambuté entuk. Jual kaya kerupuk. Orang kobong tentang kowe. Jual kaya kerupuk. Orang. Kowe mbok aja ngenyek ta, Cek. Wis ora perlu ngomong. Ngono-ngono tau nyindani barongan. Wah. Wah, juan yuagane. Kowe ampuh bojoku. Nyindani wong bal-balan. Heh? Wah, bal-bal. Bareng gak bal lah. Penak digiring. Iya, iya. Lela, emane, emane. Balik disaduk kanyane tipe. Eman-eman! Eman-eman! Wah, ora sinden ta kuwi nyentak ta kuwi. Nangis nek kuwi. Ya saiki ngene wong bagian seni iki kabeh rumah aku ora ana sing elek ya. Barungan buktine nek di anu tenan apik. Yo. Iya. Sing nong tipi-tipi kae ya apik-apik ya. Apik ya. Ah sing elek kok yoga ya. Ya. Kok meneng ndak yoga lho. Yoga iki ana kowe iki ana yoga. Alah ning yo piye bayangno to. Nek awake dhewe ra iso salin apa kuwi sanga ora kober apa ora duwe. Jane sing tukang ngegong kae yoga apa manol. Piye ta? Nek ndelok punuke gedene semono kae. Goblok iki. Lha apa? Kuwi tanggaku jombok nyeki. Ki punuk. Lho lha kuwi pomorano kuwi apa tebu iso giling. Oh. Kuwi sing mikul gretane kuwi ta. Lah kuwi sapine didol terus diwakili dekne. Neng teliti ndek neneng ngegong ngono ning karo sing wedok. Wah, kowe ngerti no. Wah, sayang banget kok. Tenan ta? Lho piye kuwi? Bojone loro. Wah. Heeh. Sing siji tuwi. Kowe tau tanu kowe cah bagus-bagus kok bojomu tuwek tur budhek. Ya ngakoni. Heeh ning ndekne ngene aku golek bojo tuwek pokok kena diakali jarene. Monggo kuwi ora ndek apa-apa sing diakali apane. Ajar kurang ajar kuwi ya. Kuwi tau lho, jule-jule teng awengi kudu tak antem ya. Bojone apa sing kuwi? Sing kuwi. Nek wong tuwa kae nek ndekok dhuwit rak nanggon tagen. Kuwi rumangsane sing wedok duwe dhuwit ya ngono. Diurut ngono, dintuk para jengking. Jerit-jerit. Aja ngrembug kuwi Cek, liyane ora lucu apa piye nek ra liyane kuwi. Wis ora. Oh wis ora ngrembug ora apa-apa wis. Lah iya. Kono arep ngrembug apa kono wis. Saiki awake dhewe iki kok bingung lho aku nang kene iki. Lah bingung ya dadak ta. Eh? Dadak. Emoh sundul. Sundul ya rada cengeng sithik no. Mbok sing ngomong sing apik Cek. Wis nek sundul iki ngaliyo bentang di tatali pitik kok ya.
Wong kowe ra nggawa asu. Wis, ora ngomong ora apa-apa wis. Karepmu ngono kowe arep ngomong sak karepmu, sak katokmu. Aku iki ngene lho, Cek. Sak Indonesia ki kesenian ki rak kabeh apik. Lho iya. Kowe tau tumon metu dagelan gendinge Ginunjing? Wah iya, aku seneng Ginunjing. Lho iya. Kowe seneng joget? Bisa joget. Lah nggon kuwi sing aku ae. Iya. Aku ben kok biasane. Wah, aku iki weteng warek malah luwe. Mesti ngentrek weteng. Kok iso? Lah ya nek ngibring ngentrek weteng. Lah sing apik apa kesenian sing penak jogetan? Iya, ya. Gending Jawa. Lah ya padane apa? Ah, padane kaya pangkur barang kuwi. Kuwi dijogeti enak. Enak. Enak gombal apa alah. Lho kok ora enak? Nah, coba wetengmu luwe rak ya nesu kowe. Ngawur ae. Kon joget rak mo. Enake jogetan ngono lho. Oh, jogetane kuwi. Kanggo patokan ya. Gendinge pangkur nek wis ciblon kae. Sindene ora-ora. Sapa manis kaya sirah. Kene kae ta. Irung bangir kodake ra dicukur kok dawa. Teman iki ra ada ngawur. Iki teman sukon mulan kok tiba men iki apa teman. Gending pangkur kok ning tiba men. Iki digawe dhewe ngono lho, Cek. Ah, dadi pengrawit liyane iki ning rungok maju to karepmu kemajuan to. Oh. Wah, iki citakane sapa ya ngono lho, Cek. Citakane mantang kuwi, Jan. Kono nganggo pepet kuwi sukon wulon klegena ora ana pepet. Oh gak ana ya. Oh. Lah pepet saiki melu sapa te gak ana iki? Ya pepet. Jadi sukon wulon padane nah, pertama klegena. Klegena. Terus wulu. Wulune sapa? Wulune pakmu kono. Pakku gundul. Kowe aja nyandak wong tuwa lho. Lah kowe wulu-wulu kuwi lho aksara Jawa kuwi nek diwulu muni i. Oh. Oh, saiki iki diganti wulu. Lah nek ma dipepet ya malah bengok-bengok. Ngawur ae. Mau tau kepepet nyang rumah sakit 4 tahun lho kuwi. Lah padha karo kowe kepepet nang penjara 5 tahun. Lah kae ra perkara kowe sing marai. Lah iya sing marai. Pangkur ya. Ya pangkur. Pangkur padane pangkur kae sing kembang jambu. Hah? Kembang jambu. Lah kembang jambu kena. Wah nek ladak saiki gak umum. Rujak jeruk ngono kae. Kecut ngono kae ta. Caploken. Ngawur ya rujak. Rujak jeruk pantes e wadahi kupluk. Kuwi sing nduwe kupluk ya kurang ajar ya. Kok ora cocok to nek uk-uk ngono. Ah iya ora cocok. Elek. Elek ya. Badane rujak nanas. Pantes e wadahi gelas. Ah iya apik ya. Tiwas-tiwas labuhi wong lara napas. Aja muni lara napas. Kowe mesti ngayel kok nek ngayel. Kowe iki kejak Mbah Sami. Mbah Sami lara napas. Lah bojone sindene kuwi lara napas kok ya ora pegatan. Berarti nek nglabui. Iya kok ngono nek sa. Lah wis jodho kok apa nek wis lara napas disia-sia. Iya, lanang kuwi jodhone wedok ya. Nek kowe senengamu apa dolanan sing apik? Aku nek saku dolan aku ora kuwi. Apa? Dolanan anu, duit. Anu. Apa? Anu kuwi lho. Anu ki ya sanu kok ngawur. Terus padane bukane piye gending anu ki? Ya urung urung poso kok wis buka lho. Tegese ra ana to kaya padane gambir sawit ki bukane ngene. Ah nek anu ki ciro-ciro ana kae. Anu-anu. Ngawur. Wah gending kok anu-anu kowe ki ya ngawur kowe. Wis ngono kowe gawe bawa. Bawa sampe. Aku tahu gawe bawa sing wedok ngamuk kok. Lho, bawa ki saiki wis pegatan. Bawa gending kuwi lho. Padane apa? Padane kaya anu kae to. Sastra Capto. Kae dudu sastra. Sing sastra kuwi sing rekam kuwi lho sastra. Sastra Brewok kuwi. Kowe iki piye to, Cek? Apa sing mesti? Lah ya kuwi anu kuwi lho. Sastra. Sastra, wong kuwi sing marai sing ngendang sastra kok. Sab tulisane catur. Sabto catur doku sumo. Oh, minir, kudu minir saiki swara nek ora minir ra kanggo. Heeh. Jajal. Terus puspa apa? Puspa prawira ya. Kok ora ana em kowe iki ya ngewoke. Ya ngewoke. Ki ngene lho, Cek. Jam 11. Jam 11. Apa nih? Anu utangmu.
Arek 2000 deh, mulai aku rasa-rasa. Ingine lho, Cek, iki awake dhewe iki kajaba ngono iki ya ngetutke bocah iki kudu sing sabar. Lah iya, kok nek pancen bocah kuwi njaluk warah tetembangan ya di parahi dene ora-ora. Sing penting kuwi saiki kuwi bocah kuwi dikudu di ajari matematika. Oh. Iya bener. Padane ana kae to ana gambar wajik. Wajik telu, tahu loro. Ngono kae. Pira kuwi pira nek nang 750 ngono kae ta. Kuwi bakule gepuk kuwi. Lalu prae pira? Nek wajik pira telu, tahune 4. Nek kene mung 10-an kok isian ning cilik-cilik kan. Lah Pak Martono mau tuku ya larang ya tahu. Pak Martono bar tuku larang ya. Nah kae ngono kuwi. Nah kae ngono wong ra ngestokke wis bar kae mangan jajan. Wong jan panjen ya kebangeten kok ya. Mejane ngono kuwi ya salahe dhewe. Apa aku arep jajan ya nggo dhuwit apa ya ta. Lah iya. Anu jek sing marahi ngene lho, mung bocah kuwi mau ololan becek iki gemantung ngari sing momong. Lho iya kabeh iki kumpulane. Nah, upamane kumpul maling, ora ketang piye, mesti dinak wong maling. Ya ora maling nyopet padane. Nyopet. Nek copet karo maling iki posisi sedulur. Lho ya padha wae tunggale no. Oh iya. Oh iya. Ya. Iya iya. Nah, becake nanti baik. Wah. Eh, Gus,